Beli mie basah ke pasar Jatirogo. Karena kemarin libure jentrek-jentrek, jadi aku mau rondo pasar Jatirogo karena aku ndek janji karo Mbak Afifar nggakno mie ayam. Jane le nyuwun kuwi suwe tak semayani terus dikarenakan aku urung iso gawekno. Tur dek iku nek sekolah budale wisuk mulai sore sampai jam 4. Dadine kan waktune gak tepat ngono lho. Akhire karena wingi libur 3 hari jentrek-jentrek langsung ae aku cus moro pasar Jatirogo arep tumbas mie basahe dan belanja bahan-bahan yang lainnya. Soalnya di pasar Penduruan iki gak ono mie yo gak ono. Sebenarnya simple sih, pengen mie ayam karek tumbas, tapi Mbak Afifa nih kene pengen digawekno ibuke alias pengen dimasakno gaweane dhewe ben lebih puas ngono jarene, dan digunggung mie ayam gaweane ibuku enak ngono lho. Dadine kan sing gawe kan yo seneng. Dan singkat cerita, iki aku wis tok pasar Jatirogo. Iki aku arep parkir dulu karena iki yo isa esuk sekitar setengah 7 kurang lah. Dadi ki parkirane rada sepi urung untel-untelan, tapi koyoke ya gak pernah untel-untelan kok. Saiki pasar iki sepi ngono modele karena sing blonjo iki wis arang budal ning pasar. Engko sayur wis ana sing ngideri, bar ngono klambi wis ana ning HP. Nah, iki goleki panggone mine, soalnya kan iki pertama kali aku tumbas mie ning pasar dan akhirnya wis temu. Iki harus nunggu jare bakule iki rada suwe, dadine tak tinggal ndelok-ndelok karo tumbas ayam. Dan setelah tumbas ayamnya beres, pas balik nih bakule iku mine ku wis digiling nih cilik-cilik ngene iki tandane sebentar lagi aku didoli dan wis beres. Iki sekilo mie basah ngene iki 14.000. Setelah permian beres, ini kita beli bahan-bahan yang lain, ono bawang pre, ono serai, kecap, timun karo sawi. Nah, iki bahan wis ning tangan kabeh, saatnya kita pulang. Karena mau pas budal ning pasar aku urung masak dan iki mau cari sarapan dulu. Kita memutuskan mau sarapan soto, golek sing anget-anget ben seger ngono lho, esuk-esuk hawane adem, mam sing anget-anget kan cocok. Sarapan soto beres, lanjut aku arep numbahno sarapan sego pecel Mbak Afifa. Soalnya mau pesene sego pecel. Sakjane yo seneng soto, cuman kan mau pesene sego pecel. Wedi arep tak tukono soto kok keliru. Akhirnya ya wis sesuai pesanan ae. Dan iki wis beres kabeh, wis tuku sego pecel wis beres. Lanjut kita pulang terus masak mie ayam.